nungso siji iki, Tru. Nek ora diajar ora dikapokke tuman wae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih wong nomor loro ning negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kowe. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Suralada Jawrate manging padha ngono. Panes maning jajaran seketan baune iblis lan menungso jajaran. Panjal maning menungso kepencingan iblis, iblis kepencingan menungso. Werkudara Janaka wani karo pun Krangkang. Pun Kakang, maupun Kakang. Kalau kau tinjau ngeliat kena Kiai Alunggur orang ini. Ayo, penonton wajah nih. Ayo. Kok Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Mergo anu, namanya niku. Mergo Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jaya Binangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju. Kula paduane Ndara Werkudara, terus kula wani kali Ndara Werkudara, terus kula kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti merga nama niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Nama niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi ta. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong lek kula omong klera-kleru ning bareng dicekel irung kula terus pener kabeh Ceritane ngono. Nggih. Al-Fatihah Ujuk Kiseno Nugroho. Bismillah. Paman, Wonten dawuh nggih. dereng ngantos paripurna anggen kula mitang babagan Gusti Prabu Mandura. Menika mboten pangling sowanipun Panakawan Petruk kalian Bagong. Dik. Wonten apa sore-sore kok dating jredil menika? Mongko anggere Petruk sowan menika jujur nggih ati kula tratapan. Jalaranipun Petruk menika Panakawan nanging dugal kewarisan langkung-langkung beto Satpol PP wingking menika. Kula kok deg-degan. Paman lenggah prayogi kula dangu Petruk sowanipun wigatos menapa? Inggih kula sumanggaken nggih. Panakawan sawise satata nggon ngadhep ngarsaning Sun Padhararja sapraptamu Panakawan. Nona amit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone Demawaing Tawang Towang. Menawi wonten lepat anggen kula ngabyantur ngersa maduka sinuwun Ngastina diagung pangaksami jer kula menika namung Panakawan. Kula menika namung batur. Kirang tata krami kirang unggah-ungguh. Mila kula nyuwun pangapunten. Ora dadi ngopo Petruk? Matur sembah nuwun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumung kemeng pangabekti kula kunjuk sandhap pepada paduka sinuwun Prabu Ngastina. Ndak tampa ora liwat pangestu Kutampanono. Kula pundhi Cundaka Panglingga Murda mawakana kabagyaning gesang kula. Amawakana katentremaning gesang kula sinuwun. Prayoga nunggun ngadhep Petruk. Sampun boten kirang prayogi. Bagong Padhararja sapraptamu. Nonamit pasang Kalimantabe tinebena ing lodone Demawaing Tawang Towang linep mano tulak manuk. Manu. Hah? Manu. Menawi lepatipun diagung pangangsa matur kula sinuwun tebah Siti Sekul. Wah iki. Binunteling lele bakar. Mesti. Binunteling ron kelapa apuran tambah bilih wonten lepan kula anggen kula ngabyantul ngersa maduka Gusti kula ing Ngastina. Ya Bagong. Kula ngaturaken bekti nggih sinuwun. Ya tak tampa pangestu Kutampanono. Kula cancang pucaking remi Weni, Dumawaing wijang rumeketing Werdaya. Saestu andadosaken cahya nur cahya daging raka ayuwanan.
Petruk Padararja sak praptamu. Rekanopati Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan warna Petruk. Nggih sangat anggen kalung dadosaken jimat. Bagong Padararja sak praptamu. Wilujeng Pati Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya Bagong pangestuku tampan warna. Nggih sangat anggen kalung dadosaken jimat. Gareng ora melu. Gareng plu. Mbaya dipresake Modar mbok men. Nggo uripe melet-melet kok mresake sedulur. Agung pancen. Oh, Petruk Kantong Bolong Padararja sak praptamu Panakawan. Pangestunipun Merembantuna Wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petruk tak tampa. Pangestuku tamanono ya Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dajeng ning kasantosan. Panakawan Bagong Padararja sak Radarana kowe iki ambune penguke ra jamak-jamak. Oh, ya ini kok ucul klambi. Ayo saka ngendi kowe ayo. Ayo. Keri. Kok keri? Ah, ya. Kurang. Wo. Bathik anyar. Karang kula niki sandangane ora duwe, wong gedibal, wong kere, mung wong batur. Nek nganti kula nganggo sandangan apik mengko malah dicurigai. Bagong kok sandangane apik le nyolong nendi? Karang wong elek kaya kula niku sarweng ngewake. Nganggo sandangan apik dikira le nyolong, dira le njupuk, ora nganggo sandangan dunek-unekke ora sopan. Kula nggih pun ngonten iki. Lah kok dadi kowe nganggo training, tata-tata mbok menawa perang. Waduh. Gayamu Wah, ayo piye siap e. Mbok menawa ya des. ya des ya. Basane kampungku nek gelut ya des. Oh, Anyar meneh, anyar meneh. Petruk Padararja. Lho, Dara Werkudara. iya. Wo cocok, Gong. Wah, do nang kene. Mula ya digoleki. Ah iya. Wilujeng bekti kula, Den. Yo. Bagong Padararja. Nggih, kok teng mriki ndengaren. Iya, Bagong. Sawetara wektu nang Ngastina. Wah, wis gek matur truk mumpung oknume ana. Oknum ki apa? Ora tau maca koran. Oknume sing digoleki maksude sing terdakwa. Oh, Gek matur. Apa sing digendikake bapak mau? Petruk, wonten dawuh. Eneng apa kowe sowan? Sepisan ngaturaken bekti kunjuk angka kalih. Swanana ngesanipun Sunan Prabu Duryudana menika mboten saking pikajengan kula piyambak, namung kula menika dapur dipun utus. Mboten kanthi kanyono-nyono, mboten kanthi kejarak kedadak. Bapak niku kerawan Sinuwun Prabu Ndarawati. Bapakmu kerawan Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nggih. Sinuwun Prabu Ndarawati menika ngendikaaken nek iki Semar ora melu-melu perkara iki mengko ndak kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan merga pengayomaning Pandhawa menika piyai loro sing dadi suwing para Pandhawa menika Sinuwun Ndarawati sing dadi pamonging para Pandhawa menika Semar Badranaya loro-lorone menika saged sinebut pamong menika pamomong lah nek sik dimong menika nedengipun mboten napa mboten manut nedengipun lagi rusak niku dadi kewajibane sing momong kudu dandan-dandan rusak lire piye. Kabar sing ditampa Sinuwun Prabu Ndarawati, Ndara Werkudara lan Ndara Janaka menika nuwun sewu manunggal teng negara Ngastina, suwita karo pendhita anyar sing lenggah teng negara Ngastina. Malah sak mangke kula nyatakaken jebul pinanggipun Ndara Werkudara Ndara Janaka lenggah teng mriki lah. Nek ngoten cocok kali ngendikanipun Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu. Suwitanipun Ndara Werkudara kalih Ndara Janaka teng pendhita anyar menika kala wau miturut Sinuwun Prabu Ndarawati menika mboten dados penggalihanipun Sinuwun Prabu Ndarawati utawi mboten dados penggalihipun Sinuwun Kresna tegesipun Sinuwun Kresna menika mboten cocok. Mila lajeng ngendika kalih Bapak Semar. Kakang Semar, kowe utusan Petruk, Bagong utawa Gareng kon ning Ngastina kon nyatakake syukur bage dawuh karo anak-anakmu supaya mboyong kundur bendarane loro. Merga yen nganti iki mengko kebanjur tegese sing miradati kodrating jagat menika mboten namung para Kurawa mboten namung pendhita enggal ingkang wonten negaring Stina ning Pandhawa ya ngrajangi
mergi Pandhawa mboten budidaya kondur dhateng negari Ngamarta utamanipun Ndara Werkudara kaliyan Ndara Janaka. Lah, sowan pungkasanipun Sinten Prabu Bathara anu Sinten Prabu sapa Gong Duryudana. Mula rasa cepet-cepet to. Sinten Prabu Duryudana menika sepisan kula menika ngaturaken sembah pangabekti angka kalih kula kepareng badhe mboyong kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Upamane Werkudara lan Janaka adiku diboyong bali marang Praja Ngamarta ora gelem. Oh lah niku teges pancen pun do duwe niat kepengin nyawiji kali para Kurawa. Nek ngoten Semar kalih Sinuwun Prabu Bathara Kresna gumlar wonten jagat menika sampun boten wonten ginanipun. Boten ginanipun. Mergi menapa? Sinuwun Ndarawati menika dados pujangganipun para Pandhawa. Semar menika dados pamomong. Lah nek sing dimong karo sing nuwun sewu para Pandhawa menika sakmangke sampun gugu karepe dhewe, ateges Semar wis ora ana gunane, Sinuwun Kresna wis ora ana gunane. Nek ngoten klebu kula Bagong kalih Gareng ya wis ora ana gunane nderekke ndara-ndara Pandhawa. Mung sakniki kari dalan loro. Ndara Werkudara Ndara Janaka niku abot lenggah teng mriki napa abot tresna kalih Sinuwun Kresna napa anu Bapak Semar. Nek abot kalih Bapak Semar Sinuwun Kresna mesti purun kondur. Ning nek tetep lenggah teng mriki, ya wis mboten napa-napa kula ora arep peksa. Ora arep meksa. Ning Pandhawa kelangan Semar, kelangan Sri Bathara Kresna, kelangan Sri Petra, kelangan Bambang Bagong. Ngaten. Pun niku mawon atur kula kersa mboten kersa sakmangke kepareng panjenengan kula aturi paring dawuh lan anu Ndara Werkudara Ndara Janaka sakmangke kula aturi nanting Ndara Werkudara bilih sowan kula menika badhe mboyong kondur Ndara Werkudara kali Ndara Janaka. Cekap semanten atur kula nek wonten lepat diagung pangaksami. Petruk wonten dawuh sumeneya sawetara aku tak dangu lawan kadangku Dimas Werkudara. Wah, Duryudana kakangku piye? Pun kakang ora usah dadak ngambali apa kang dadi ature Petruk. Mesti wae si Adiwus midhangetake, Yayi, mangsa borong tak paringi Purbawasesa babagan perkara iki, Werkudara. Permara remangos swami ngambrang kadi karunaning kaswa. Si Werkudara sing tak Werkudara. Daneng marga memalatkung ing wah Petruk dalem gandeng aku wis diwenehi palilah karo Duryudana kakangku mula sing arep wangsulan dudu Duryudana ning aku mangke niku malah prayogi kersanipun Ndara Werkudara pripun? Kowe tekan kene diutus karo sapa? Kalih Sinuwun Ndarawati kalih Bapak Semar. Wigatine boyong Ndara Werkudara. Mula saiki aku tak takon karo kowe. Nggonku Suwita karo Begawan Dewa Buddha dasare apa kok diklerokke dening Semar apa dening Kresna kakangku? Mboten nglerokke. Mboten nglerokke niku mboten. Sing jeneng tiyang gesang wonten ing alam padang menika pancen diwenangake nggayuh undhake kawruh ngudi wuwuhing ngelmi. Niku ngantuk tekan umur pinten mawon nek isih tumangkar budine akal pikirane isih kena dinggojak nyambut gawe. Wong niku dirangake budidaya golek ngelmu merga ngelmu niku mugenane tumraping wong urip. Ning kula nuwun sewu, nek panjenengan lenggah teng mriki niku janjane dadi ora apik pocapane dadi mboten sae. Mula Bapak Semar kali Sinuwun Prabu Bathara Kresna menika ngersakaken nek arep suwita ya suwita wae. Ning kula nuwun sewu, le suwita menika pendak dinapa? Le arep medhar kawruh menika pendak dinapa? Ah panjenengan rawuh teng negara Ngastina. Nek wis rampung le medhar kawruh, kondur teng Jodipati, aja ninggal jiwaning kasatriyan, kewajibaning kasatriyan. Panjenengan menika dadi satriya lho. Panjenengan menika dadi satriyaning praja. Satriyaning praja niku duwe kewajiban tentreming negara, tentreming kawula, mboten mung tentreming kawula, tentreming negara, ning tentreming jagat menika wonten pundhaking para satriya. Ha nek satriyaning kerem ngangsu kawruh terus ninggal karo kewajibaning kasatriyan, donya niki rusak. Donya niki rusak. Kula nuwun pamunten lho. Wong srawung menika gumantung srawunge. Ngoten. Kuwatiring Bapak Semar niku nek nganti Ndara Werkudara niku wis dadi satriya sing apik, satriya sing becik, mongko srawuh wong elek. Kula nuwun pamunten, sing dikula sebut wong elek niku Kurawa. Niku bakal dadi elek.
Wong elek srawung wong apik mongko akeh wong apik tinimbangane wong elek. Sing wong elek mau dadi apik niku wis hukum alam. Wong nek mboten percaya. Bagong niki mbiyen apik ning campurane maling. Sakniki wis gelem nyolong, to kok. Sukses. Bangga dheke. Ngoten. Niku tenan kula ora goro. Mula sampun ngantos panjenengan kelepetan dedosan-dedosaning para Sata Kurawa. Panjenengan swita kena. Ning kula nuwun pangapunten lho. Nuwun pangapunten. Pendak mangsa kala diparingi kawruh kemawon panjenengan rawuh mriki. Nek wis ya bali. Bali terus nindakake kewajibaning kasatriyan menika langkung prayogi. Petro. Nun. Aku sapa? Lho piye iki, Gong? Aduh. Wis lali ro dheke dhewe. Jenengan Ndara Werkudara. Kowe ming batur, kowe ming gedibal. Semono uga nadyan jenenge Pamung derajate Semar ku ya kedibal, derajate Semar ku ya batur. Ora usah ngereh karo uripe Bendoro. Ora usah dadak ngereh karo uripe Werkudara. Dina iki aku ora bakal bali marang negara Ngamarta durung rampung kesaguhan sarta kewajiban ingkang ditindakake dening Bapa Penembahan Dewa Buddha. Taunana Windanana. Nek ngoten sampeyan mentala kelangan bapak, kelangan Sinu Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, tinimbangane duwe pamong, duwe pepayung, duwe pujangga sing ora mikir katentreman. Luwung boyo aku neng Ngastina, suwita karo Dewa Buddha sing mikir katentreman, ora kaya Kresna karo Semar ora tau mikir katentreman. Mundur! Ya. Saiki karepmu piye? Sermu piye? Gong. Iki Ndara Werkudara. Kuwi dudu mungsa Ndara Werkudara. Kowe menang cangkemmu menang ora? Wong ajak rembugan wis ora kena. Maksude piye? Tulodake gedhe dhuwur terus cah cilik-cilik diunek-unekke men wedi ngono wae piye? Nek kowe wedi-wedi ya. Nek aku blas ora wani. Anu ora wedi. Wis karepmu nek ana apa-apa tak tanggung. Lore. Yang Anggres nesu ngungkuli Baladewa tandane. Mangsane saiki piye karepmu? Sampeyan dielekke kok ora kena. Sampeyan dikandhani ora kena. Malah ngunekke Semar ora mikir katentreman. Dasarmu apa? Semar tok anggap ora mikir katentreman. Hah? Nanti etor truk. Golek rokok. Aku titip ya. Orang kek idit kok titip. Apalan kowe. Apal wae. Anggere nang wong tuku rokok kok aku sisan. Apa ya? Hah? Lo tak takon. Sinuwun Ndarawati mangunake ora gayuh katentreman. Nggon pundi? Kula tak takon. Wah, lah jebulane sampean wis keblitok karo ngelmune Dewa Buddha. Mbok menawa sampean wis dicuci otahe. Nganti ora eling karo Semar, ora eling karo Prabu Kresna. Kaya ngono kuwi. Werkudara kowe. Bareng gedhe saiki wani kowe. Biyen ngerti dek cilik tendiang. Aku dek cilik wujud bungkus. Ngerti apa iki ra tak kareti. Ben jeplak bungkuse mbok men. Mangkel aku ora. Wah. Dipresani piyayi pirang-pirang kuwi malah wani karo Werkudara. Sing kula wanani dudu sampean, ning sifat sampean, watak sampean. Sing saniki lali karo Semar, saniki lali karo Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna ki nek gelem adeg Nalendra, ora kebotan kewajiban momong Pandhawa, wah wis kuncara asmane. Ning merga netepi kewajiban minangka dadi pujangkaning para Pandhawa, nganti kewajiban kulawarga sok ditinggalke netepi kewajiban momong karo Pandhawa, ngemong karo Pandhawa, ngesuhi para Pandhawa. Saiki Pandhawane do malih tinggal. Bagong. Mulai sampeyan melu jan. Sami jan. Su.
Hah? Karepmu piye? Bagong nek kene iki padangane wani, petengane apa meneh? Aku padang wani, peteng wani. Ah petenge bener kok aku. Kok meneh padang? Manuk isine. Oh, Bagong tekan ndi omongane malah ora. Arep kepiye? Wah, Ponokawan wani karo Werkudara. Ora metu njaba tak idak mutar nek kene. Oke, ayo metu coba ra legane ati ayo. Mungsuh kok copet. Kapusan dhek. Ora saya kae goleki sapa kae celingak-celinguk. Aku njrantah ndelik nang saka guru. Terus balik mrene meneh. Ah, bocah ki nek Bagong ki pancen wis gugu karepe dhewe tenan. Ya men apa arep. Mangsaku wis do ngendemi Ndara Werkudara. Ora trima. Bagong. Nun. Yen pancen ora trima perkaramu ora karo aku ning karo Dimas Werkudara. Aku kan karo Dimas Werkudara. Apa? Anggepe Kang Mas Bagong kan perkara Dimas Werkudara. Trunduk. Aku gagas Bagong. Malah lara. Bocah kok kandan-kandan. Ya. Paman anggenipun gumujeng ngantos-kantos mekaten. Lah kula menika nyawang raine Bagong. Wes guyu. Napa meneh? Nek nganti weruh. Pate kok guyune kaya bakul akik. Mau semaklon sok rene kowe, ha. Wis kaki metu njaba. Siap. Kula tandangane Ndara Werkudara. Saman weruh kula nggih, training ngenten iki mboten melas. Ora. Rasa kamanungsane nanti. Nganggo training mburi teles ngarep garing. Kok iso? Kae iki arep nglengsor ning suketan. Malah pas jeblok. Maknyes ngono. Terus teng clekite Bagong. Edan ndang metu. Nggih, nyun pamit rasa nggo gamelan metu dhewe. Panjen Bagong menika pancen ngatur menika. Bapa menemban kados pundi? Duryudana aku tak omong karo kowe Duryudana. Dene anak-anake Semar malah wis prapta ning negara Ngastina ngandhakake yen to satemene Nata Ndarawati lan Semar wis manunggal. Kang mangkono aku duwe panyakra bawa. Yen to pancen Ratu Ndarawati kuwi ratu ingkang lantip panggrahitane. Ketitik wis weruh kelawan kahanan ingkang dumadya ning praja Ngastina. Inggih kula piyambak ugi gadah panyakra bawa ingkang kados mekaten Penemban. Arjuna kula wonten maring adhawuh. Kowe aja meneng wae. Ewang-ewang ana kadangmu Jodipati nggone nyekel Petruk Bagong. Yen perlu Petruk karo Bagong, apa yen mengko ana sedulure meneh sing melu dipateni kabeh. Mengko yen wis tekaning pati kabar sumebar. Semar krungu anak-anake padha tekaning pati tak kira Semar bakal pepes Bayu kang tapis ora duwe kekuatan, gampang nggone mateni wong sing ora duwe kekuatan Janaka.
mulat para Sang Arjuna Esmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuh ran padha kadang ayataya kliran dinten sak mangke kula nyuwun pamit madal pasilan mangkata susulan kakangmu Jodipati. Aku percaya yen kowe karo kakangmu tak kira ora bakal kabotan yen to gawe pati ning Petruk gareng apa dene Bagong. Nyuwun pamit tambahi mestu penemban. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Langsung takoni wae, Tru. Ya. Bekti kula Rekenopati, ya Petruk tak tampa. Rawuh mriki wigatosipun pancen sengaja aku ngetapake para sata Kurawa ki nen bujung kawan lakumu. Ngoyak kula? Iya. Wigatosipun kok ngoyak kula? Petruk, ora sah dadak tak tedeng aling-alingi. Dina samengko pancen apa kang dadi gegayuwaning Begawan Dewa Buddha ana sambung rapete karo bapakmu. Lho. Sambung rapete kali bapak kula? Sang Begawan Dewa Buddha dina samengko bakal murungake Bratayuda Jaya Binangun ngrukunake Pandhawa lan Kurawa. Mongko syarat sranane iki ora baen-baen. Dianggep ana wong loro ingkang tansah nglincipi carang papak, nglincipi singating Andaka. Siji Nata Ndarawati, loro bapakmu Semar. Mula dening Sang Begawan Dewa Buddha, bapakmu Semar karo Nata Ndarawati bakal disirnakake. Yen Nata Ndarawati lan Kakang Semar sirna, para Pandhawa lan Kurawa bakal manunggal tetunggalan dadi siji. Mula sadurunge bapakmu tekaning pati, anak-anake dhisik kudu tekaning pati, Petruk. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngondarandir. Piye iki jare jatahku? Meneng aku rada mangkel ya. Mangkel masalah. Mau muni apa mau? Bratayuda arep diwurungke. Heeh. Syarate Kurawa arep mateni bapak karo mateni Sinuwun Ndarawati. Weh lah pancen iblis tenan kowe ni. Gong kuwi patih. Ora urusan. Pati yo anak cangkem elek. Hah? Aku tak takon karo kowe ni. Tak takon Wangsulana. Iya. Sebabe apa wong arep gawe rukun kok dadak tumbale nyawa? Aku tak takon. Terus bapakku salahe apa? Sinuwun Ndarawati salahe apa? Hah? Nek Dewa Buddha niat arep murungke Bratayuda rasa nguthek-uthek karo wong sing tentrem, rasa ngogreh-ogreh karo wong sing kepenak uripe. Kurawa ya ora pisan ora pindho. Mesti gawe sulaya, mesti gawe cintrakane wong sing uripe tentrem. Saiki ngene, kowe arep mateni Semar. Pateni. Ning Semar kuwi duwe anak, siji Gareng, loro Petruk, telu aku. Aku arep tok pateni sisan. Nek kowe iso mateni aku karo Petruk, sasat iso njara langit. Coba wae. Rasa nggo Kartomarma. Kartomarma mungsuh Petruk, kowe mungsuh aku. Uyui. Rangkok nguyuhi. Kebelet ya. Mangkel. Iki sing marai provokator geger ngendi-endi ya menungso siji iki, Tru. Ora diajar, ora dikapokke. Tuman wae. Bagong, ora ura-urapan suaramu. Iki paman patih, iki patih. Wong nomor loro neng negara Ngastina. Wah, aku panjat pinang nomor 1. Ora tau tak pinange tak panjat kok. Ngeyel kowe. Ayo, nah dicoba. Kartomarma Bagong Petruk mateni kendharap tengane Kartomarma. Terus siap, Truk. Mundur, tandangane ora sampe melu.
tapi malam. Cocok tumbak jebol dadamu waras. Cocok tumbak jebol diadamu palem. Ayo kamu. Ora. Hati-hati le gong ora nang nggon padang lho, Gong. Tumbake akeh banget. Yong. Iya. Wis kena, wis. Wis tak omongi ngayel. Padake Ora. Nganti iso ngeneng aku, bumi langit tanggep. Ana masalah apa ta? Tumbak pirang-pirang kowe iki nek nganti jedul malah kena tumbak ngrekoso. Bajigur. Minggiro. Minggiro ngene iki lho. Nuntutke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok anggrana tumbak ra iso endoe nek cara aku isih. Ujo. Iya, ora. Iya. Waduh. Kedisian lah munggah. Der. Aku nyandang ngene iki nek ora ndek kekuatan, ora ndek aji-aji isin aku, Tru. Wah. Duwe aji-aji to. Wis meh setahun ra tak gunake aji-aji. Ha to, wes omong ya. Delan. Bapak lunga tapa biung meteng tuwa tes dadi banyu. Panah. Tumbak aku wong suci. Ora luput ora kleru. Kowe ngenangi aku tumbak ampuh dadi tumbak rongsokan. Dal kilon. Mulih.
Ngono ku rasane. Ngesel-ngeselke awak. Piye mau, Gong? Bapak lunga apa biyo meteng tuwa? Tes-tes dadi banyu. Ya. Tes. Bapak lunga apa? Biyo meteng tuwa? Tes. Tesnya tengah-tengah. Nek urung tes. Oh, bapak lunga apa biyo meteng tuwa tes. Pakai se ora digunakake terus. Bapak lunga apa biyo meteng tuwa tes dadi banyu. Gang. Aku wong apik. Ora tau tumindak elek. Ngenengi aku. Dadi tumbak rongsoan. Ayo balik. Wah, golehmu nggahi nendi to? Lehmu entuk nendi kok gleleng men? Aku nena dosa. Sebabe Aku iki bar nyolong ndok asin iki. iya. Ngaku kowe. Keneng tumbak kowe. Balekke terus. Ya, minggir kok balekke padake ra iso numbak. Telo Ndara Durmagati jajar kepada Jato. Kowe jajar kowe ajal gede ya, Telo. Kowe ngaku kalah kalau Kulawa kepenak patimu rasa dadak diajar dari soto Kulawa. rasaku kian gunung sing tanpa guna neng kene kowe apa aku sing menang bajigol kowe ora bocah aku bendolo ya men ora ya men ayo kowe aku apa aku sing tekaning pati ketibacane Durmagati ora takon tinjo akhirat kowe jawa jejak Durmagati nyo hai ujian bos model tidak ada. apa ngono Tidak ada model. ayo nggawa gaman Oke. Glaji cengelmu di mana hop model we edan cetok iya sadar jepit yo di mana jangan baca campur tenan we ulangi laki-laki anak Semar apa anak apa kabeh ayo aku isin lagu barang katasi aku ki pengenan party nganti kalah karo kowe nek aku diketahui wong kira
Temandang yo temandang ning matane dienggo. Mataku kecer. Kecer dengkulmu ora. Lho kok kowe, Truk? Kaya mau Durmagati. Ha iki nang kene iki wong temandang ngawur iki nang ngene. Durmagati menclat ngliwati aku sing kok tendangi aku. Oh, ya maaf. Ora ngerti mempeng banget. Agi antuk-antuk Agi ngimpi aku. Ngimpi apa? Aku menggodhe semene, Mbak, ngono. Setan ora. Mesuk dikandak-kandake ora. Ayo. Bagong Petro nek wis nesu ene kanan ayo, aja mengi kerubutan legane atiku. Jah kula man. Seprika-sepriki nek kon musuh Panakawan. Bathuke kok tatu. Kenging lenggol. Anu kenging pusaka tumbak. Lho semangat. Piye, Dur? Lemuk. Hah? Lemuk. Remuk ngopo? Cilaka nang. Wis. Apa? Latrok jarike padha. Nyambut gawe ora apa-apa. Sone disetageni. Lameng paitan lapian. Petro kula ajal gak apa-apa, Man. Nane kula di ajal Petro kali Bagong kula semanggaken. Wis nglekoso, Man. Sapa sing gurung maju? Swatama Citraksa Citraksi Durgempa sapa sing arep njajal mungsuh Panakawan? Matak-matak. Citraksi Gaman. arep mungsuh Petruk. Nenek selo. Ha iki wis ora ana sing maju iki lagi selo. Oke. Nek nantang Petruk maju kene ketok awake. Petruk ditantang. Susu. Susu Ramrata Jaya Merata. Pepe Petro. Ndoro Citraksi. Dasar kepara nyata. Kok kowe aja glelengi iso nganganga. Aja kleru lho, aja kleru. Iso ngalahke. Kakartomarma terus Surtayu. Terus Durmagati aja gleleng pacakmu Gembos. Utuh. Lah apa? Gem niku lho gedhe sirahe. Gembelung. Gembelo sirahe. Ora kelakon mama. Malu. Dudu. Mama. Maem. Dudu. Wah aku ngewangi kowe malah mumet e, Cip. Mama apa? Ora kelakon mama. Meninggal. Mati. Dening asu aku mama Melihat. butuh mama Mengandung. dereng mama lakon Lah apa? lali lho kan Malah lali dhewe to. Ora sakokean gunem Ndara Citraksi. Mang mriki. Nek ajeng mungsuh kula mang mriki. Weh lah Petruk wani tenan nek aku saya mangkel. Lah wong ing atase Panakawan ditantang kok saya wani iki nek aku saya mangkel. PPP PPO. dudu
Pepe Petro. Kowe saya ngenge. Ngece. Kodret kowe drat. Derajate wong maceplek wong. Wong edan. Dudu. Wong loro saudon telu siji. Dudu. Telu saurupan. Titi bunyi hujan di atas gentong. Nyanyi ya kleru. Yen le mulang piye gurune? Kelakon mati tenan kowe. Ayo, Cik. Ayo. Perang kok nggawa perabot rumah tangga. Teteng krombyang ya. Heeh. Petro. Apa? Kok kowe ra basa karo aku. Sampeyan mrene butuh napa? Ngelaju. Udu. Ngelabrak kowe. Nek pancen ajeng nantang kali kula, awi. Rupak wani, jembar wani. Sampeyan iso ngalahke Petruk kantong bolong, bumi langit tangkep. Babo. Anggepmu aku bimbian kalah karo kowe saiki dudurung karuan. Mergo Citraksi mentas meguru anyar. Wela ya. Kok arep nyoba tanganku. Iki wis tak nggo ngantemi wong tangan kukuruyuk. Kuburan. Tatangan kiwa rumah makan. Ya yo. Ngelih iki berarti. Kadang nata kok anggere krungu rumah makan kok ya yo. Mamate dereng aku. Anggawi. Ayo. Rasah nganggo gamelan. Oh nggih. Wiyagane ben leren. Nggih. Aja endo. Gak aku aja endo. Wah kena. Tiba. Yo. Mati kowe. Iya. Abot. Ora usah diangkat. Glinding kowe. Waduh. Syarat kowe. Mati kowe. Waduh. Kapok. Arep ngantem aku malah ngantem boyoke dhewe. Kapok ora kowe gedhe klangen. Becik. Asem. Wah. Boyok klumat. Piye, Cit? Wong perang niku nek ngangge kacamata riben. Heeh. Nini niku malah ngrekoso man. Sebabe Pepe Petro kula cekel sirahe cek. cek ngono wae. Cek. Kuku kula dokke sirahe ajeng kula antem oleh kula mulurke tangan memburi. Heeh. Kena sirahe Petruk. Mboten. Lah kena. Kena boyok kula man. Sajake mlete. Apa kuwi? Ora bener niku lho. Mlengse. Lah. Mlengse. Ya ngalah ya. Mumet sirahku ngrasake Kurawa. Dur. Maju ora? Maju nggih genah kalah. Pripun meneh? Kana ora ketang sak ubengan rong ubengan. Nggih. Oh.
edan. Ora wong joget kok sikil duncal-uncalke, joget bebas. Wong edan bebas. Wah, cah edan. Petruk nun. Manut tak bonto tawak krincung sikilmu. Kowe padhake Petruk ning menungsa ndek perasaan. Mang bonto mang krincung sikil kula. Nek Petruk ora iso ngopo-ngopo, nek Petruk iso ngopo-ngopo ngeten iki ampun sembarangan. Aja kok sampean krubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal unjan. Wah. Omonganmu sak penake dhewe. Wis iso ngalahke Dursasana. Sasati Sanjara langit. Wah, coba ta iki. Yo, ayo. Opa! Ayo, ayo. Canda, ayo, banting, ting, jotos, tos, banting, jotos, jiwit, banting, pengkal. Yo, canda, banting, ting, jotos, tos, banting, jotos, jiwit, banting, pengkal. Ora apa-apa. Ayo mburi. Ayo mburi. Banteng teng. Jotos. Banteng nyebarake ora. Tutuk pukul aspal modal. Kok kapake, Gong? Tak sileke pukul besi sing ngempuk ke aspal lho. Aturna lara banget, Mbok Ben. Nglekar ora kowe. Kaya ngono perang kok ming bandeng. Jotos. Bandeng, jotos, jiwit, kekep. Anda selam Melayu. Motor. Aduh. Canda! Banting, ting! Jotos! Banting! Jotos! Jiwit! Banting! Bengkal! Matane. Lek to, lek dengkulmu mlacat. Arep ditulungi kok malah banting ting. Purman monggoan. Musuh Petruk musuh Bagong malah kewirangan. Rekake pamer kekuatan malah isin lho. Ming musuh Petruk kok Dursasana kok kanthi mundur kene aku isin. Kula kok biasa. Isin tinggal merem ilang. Wes rasa isin-isinan. Gerang anak Mas Werkudara, anak Mas Arjuna kula nyemanggakaken menika kados pundi nggih. Bapakku melayu Kurawa bubar ora karu-karuan. Ming nyekel Petruk karo Bagong Kurawa ora sembodo. Nggih ngaten menika kawontenanipun para sata Kurawa.
Gedabiah kokean cacah ngrebdo tanpa guna. Nyatanipun namung nyepel Petruk kaliyan Bagong kemawon boten saged kasembadan mila kula semanggaaken dawuhipun Sang Begawan Dewa Buddha Petruk Bagong dipun perjaya nek Petruk Bagong tekaning pati Semar badhe pepes bayu kang tapis mejahi Semar angel mijet wae ngranti. Wah, Petruk Bagong aja mlayu. Dadi masalah kowe sing gawe masalah kowe. Ora urung kowe ya mlayu. Ndara werku dara bengok swara. Petruk Bagong aja mlayu. Melumpat banter banget. Kowe karo aku nek ora mlayu wah modar tenan, Gong. Kono jaran maju. Ngono aku maju sing kiper sapa? Iki nek dijak omong senengane iso wae mleh-mehmu menggok lho. Wis piye iki? Mongko Ndara Janaka kae ketoke klemak-klemek. Kowe karo aku mlayu banter Ndara Janaka njupuk jemparing. Petruk mlayu sing banter malah saya cetha nggonku bakal nibake jemparing janggamu dadi lesan. Cul jemparing kowe karo aku mlayu cengele mak zleb. Cengelmu ya mak zleb. Ditutut ora? Ora. Mati gletak ning dalan ae. Medeni Truk, mulane sok nek iki ora sok sembrono. Nek karo Ndara ora sok wani. Saiki kahanane kaya ngene. Iki nek kowe karo aku ora mlayu, wadul karo bapak. Ora rampung-rampung lelakone. Yo, gak wis digelak lakone mlayu. Yo kaya Pak Ketiwasan, Pak Ketiwa. Gong, hah? Wis pamit bojomu lho. Wis mau ning pamitku ya konjur. Iki ketoke awake dhewe ora pulang, Truk. Ndara Baladewa. Heeh. Cilaka iki. Dene ketemu sing jaga Ngastina, Ndana ketemu Ndara Werkudara. Ki ngempet, Truk. Ngopo kowe mlayu-mlayu? Dipun bujung Ndara Werkudara. Sebabe. Kula wantun kali Ndara Werkudara kula ken manungsa lantaran Petruk kantong bol. Nenggolon jas kowe. Tak kale. Aku wedi tenan. Kene iki gembroblas nglambung-lambung aku. Ketoke rencana ngono kuwi kok. Rencana dengkul mlocot ora. Nono wong wedi ora dibeda. Lho tenan. Ya diwangsuli wae. Petruk. Muni ya. Mumpung arep mati matamu kira. Wonten dawuh. Ngopo mlayu? Nun, ngopo mlayu-mlayu? Nek rembugan ki ra nganggo non. Nek kowe muni non ki Ndara Baladewa saya sero. Ngopo mlayu-mlayu? Non, ngopo mlayu-mlayu? Langsung krungu wae. Lah wong ora cethuk kok langsung krungu. Nek ora krungu kono saya sero. Petuk kantong bolong tak takoni kowe wangsulan ngopo mlayu-mlayu? Nun. Ngopo mlayu? Kanjane ora nganggo non. Aku ki tratapan. Nyok kowe sing arep nyok. Gau. Oh, payah ora senengane. Bagong. Nggih. Sing ganti Petruk. Nggih pun kesel. Kula cadangan. Ora sembrono lho, Gong. Ora sembrono iki nek nesu nenggala metu. Metu karepe dhewe. Ngopo mlayu-mlayu? Anu enten masalah. Perkara apa? Anu, nomor niku onanu piye? Kowe iki mau ngelekke onanu. Saiki anu dhewe. Heeh, angel. Gek omong.
nganu napa kula teng negara Ngastina diutus kalih sinten niku? Raden Gunawan Wibisana. Wastra melu kabeh. Kongkon karo Semar. Kongkon karo Semar. Napa dikongkon karo Semar merga Semar niku kerawuhan sing tunggu pring petung. Ndara Kresna. Ndara Kresna niku ngendika nek Werkudara kalih Janaka teng negara Ngastina suwita kalih Begawan sapa Dewa Buddha. Dewa Buddha. Lah kula kalih Petruk dikongkon teng pojok beteng. Ngastina supados kula niku didhawuhi supaya napa niku mboyong Dewi Sri. Ngapa mboyong Dewi Sri ngapa? Tru, aku ki bingung. Mulane nek wong aja sok ngece karo wong, nek bingung ki omongane anget to. Heeh. Mboyong kalih sinten niku? Werkudara kalih Janaka amarga Bapak Semar niku mboten setuju nek napa niku pelungguh niku didol niku mboten setuju. Angel padake. Sik, ditata napase. Ayo, nyerot tambegan sing jero. Ditokke liwat cangkem. Nyerot meneh. Nek atine wis tentrem, atine wis anteng lagi omong. Wis anteng. Ampun, Wis ge omong. Kowe dikongkon bapakmu ning Kestina kon mboyong Werkudara karo Janaka. kon nggawa bali neng Atmasuri. Iki ade mati mergo cangkemmu lho kok ngene. Kleru. Go bali teng ngendi to? Ngamarta. Merga Dewa Buddha niku ajeng murungke festival layang-layang. Merga anu. Napa niku? Merga Dewa Buddha niku ajeng murungke Bratayuda Jayabinangun. Lah kula ora setuju. Bareng kula ora setuju, kula paduane Ndara Werkudara. Terus kula wani kali Ndara Werkudara. Terus kula kali kula gelut rame banget. Rame sidane menang pundi kula ora ngerti merga napa niku. Terus Ndara Werkudara melajar pesen Grab. Napa niku jenenge Ndara Werkudara terus bareng ngonten terus kula medal Jawi to. Medal Jawi terus mungsuh Kurawa sing perang Petruk kalah Werkudara ngoyak kula kalih Petruk terus kula melayu mriki niki ketemu sampean terus kula omong kleru ning bareng dicekel irung kula terus pener kabeh Ceritane ngono. nggih Kowe doyak Werkudara arep dikapake. arep kon dadi manten. Truk. Akekmu gedhe. Nyelathak wong. Arep dikapake. Ajeng dipateni. Kula wis matur karo Ndara Werkudara, mboten sah dipateni mengke delok engkas mati wong lengane wis entek. Werkudara kok dadi arep mentolo karo kowe iki ketemu pirang perkara? Mboten ngerti, mboten ketemu kok ditung. Lah iya lah kok dadi Werkudara karo Janaka mentolo arep mateni karo kowe. Malah luwe-luwe arep mateni karo Kakang Semar. Yai Kresna kok arep dipateni. Lah kok jebule kewalik nalare si Werkudara karo si Janaka. Wah, dalah yen pancen Werkudara mentolo tenan karo kowe karo Petruk. Aku ora nglilakake. Bala Dewa ora lila. Bala Dewa bakal mlabuhi karo kowe. Nan. Keserane. Salone geber. Ndara Baladewa ora setuju nek Ndara Werkudara arep mateni awake dhewe terus awake dhewe arep diwangi. Nggih monggo ning sing enteng-enteng mawon. Kowe arep tak ewangi. Carane Kowe maju meneh. Aja wedi karo Werkudara karo Janaka. ana maju meneh mati tenan, Om. Om dengkulmu kuwi Sinuwun. Mati tenan. Andika gagah pideksa godhek
Wak Simbar Jojo. Kula mung ciringan hidak sudukku Pancanaka modar. Kowe tak paring ngambil pusakaku. Napa? Kyai Alugoro. Lesung jumengglo. Udu alu nggo ngundasmu ki piye? Gong. Iki aku iki deg-degan lho, santai wae. Tenang wae nek nang ngene iki ndak ora fresh pikirane. Mayang pisan dipengpengke, Tru. Iya, iya. Sesuk wis ora ning jaba Ha iya. nang jero bahaya nek dites. Nah wis. Kowe tak paring ngambil Kyai Nenggala. Terus Maju. Werkudara Janaka weruh Kyai Nenggala ora mundur. Aja dutang Baladewa. Sri Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung. Kalangkung tresnanira marang Dyabanon Cinawi. jare Alugoro kok linggis. Linggis dengkul mlocot. Ha iki sing ana sepete iki bar nggo nyelumbat ya. Menang iki lho, Tru. Nek kena iki aku mati lho. Wis kono gawanen. Wis kono gawanen. Nggih. Eling-eling nggawa pusaka iki nyembah ping 3. Oh. Disembah. Le nyekel tangan tengen sik aja tangan kiwa, mergo tangan kiwa iki tangan reget. Ya. Tangan tengen sing endi? Ngawur. Kuwi kiwa. Aku kelinane sing iki. Sing iki nyekel ciduk. Jenes gong ora. Kapyuk-kapyuk ngono. Ngampel. Yo maju. Awas Ranata jawra timbanging padha. Werkudara Janaka ngerti yo iki nata mantura Prabu Baladewa. Lali dengkulmu ora. Wis gawa nenggala iki rasane kaya Prabu Baladewa. Ning ora eneng aku, ora apa-apa. Nek eneng aku pirang-pirangke. Nggih. Minggir Tru malah nyunyuk. Iya, iya. Ya aku wis gawa ngene iki ora pandang bulu kanca apa kanca saudara. Ngalang-alangi nyunyuk pokoke. Wis maju. Ayo. Strayoli binatang September, Oktober, November, Desember. Menungsa rantangan. Nek wis ngene iki. Paling ketoke kurang srek iki. Lho, kurang srek piye? Kula tak dandan Baladewa ya. Ora sah. Ora sah. Men ketok wangun. Nggih? Lho, kowe nggo sandangan po? Kula niku nek nang dinding nggo koper. Kejaba buka sulapan. Kula niku ya nggawa sandangan. Ya coba kaya apa? Nang ampun nesu lho. Ora. Mungkin nek persis nesu. Waduh apure. Bagus aku karo kowe kok persis-persis. Bane nggo nganggo sandangan. Mang delokke. Nek ora nganggo ndak ora wangun. Baladewa Narpati Twinareswara Kresna kalangkung tresnanira. Wah, kowe iku nganggo ember barang kukudung yo. Ayo sasae wong. Gleleng kowe. Maju ngono. Awo, Sralata Jamra timbanging padha ngono. Panes maning jajalan setan bangun iblis lan menungsa jajalan. Panjal maning menungsa kepencingan iblis, iblis kepencingan menungsa. Werkudara Janaka wani karo pun krangkang. Pun Kakang. Maupun Kakang. Kalangkon tinjau ngaget kena Kyai Alugoro ora iki. Ayo, nonton bajane bajane. Ayo bajane ayo. Binatang ditagih kowe iki ora nyaur-nyaur. Menungsa lantaran marang jajalanan janjine rong sasi lunas kok nganti tekan sing rong rampung karo piye? Ayo. Lah nomor panu katene kopong conto mantra Prabu lho, Dio. Nata mantra Prabu lho, Dio. Werkudara iki. Iki Kyai Alugoro. Iki Kyai Alugoro. Tamake Gunung Juruk Segara iso asat. Tamake ketel entek segane. Bapak piye? Kowe aja ngina. Dapure Bagong. Bagong dengkulmu mlocot.
Nata Mandura Prabu Baladewa bojone Erawati. Padake kowe iki kowe. Wah, iso nggawa nalugara tenanan. Wela padake pring pethoke saiki pirang-pirang kok. Apa meneh ngalugara? Ayo, kelakon mati tenang aku. Tinjongake nyawamu. Ngopo? Anu temancep kejeron. Terus ora iso njabut. Niki lho. Tanggo nusuk Werkudara. Endo majleb. Jero banget. Mulai sesuk meneh iki ora sesuk aneh-aneh. Kono ganti Bagong kono. Anu karang mingklik-mingklik ndase. Apa mekutane iki mingklik-mingklik. Ora padake edan iki nyangkut watu. Iki pusakaku dhewe ora. Ambil. Yo. Kok njuk clemut lenjile. Ala karo kancae dhewe. Kaya karo sapa? Ayo, janakane ora ngetok kaya ayo. Ora panglingi kaya pusaka alugara kagunganing Koko Prabu. Nggih. Kotok gawa. Wau ketoke keri teng warung. Kene tak jaluk. Enggak. Kene tak gawane. Enggak. Nyonya tampanono nya. Wong edan meneh kok dinyunyukke. Weh, sing nyunyukke sapa? Ora niku pasrah kok, enggak. Lajeng mang beto mangkundurke Prabu Baladewa mangkundurke mboten apa-apa. Enggak, mang tampani, enggak. Nek kena mbebayani Ora apa-apa. Mboten apa-apa. Yen ngono, cetha lamun Koko Prabu Manduraga ngayomi marang kowe. Nek kiraku ngoten wong Bagong ora salah. Yen pancen kowe wani tegelan namake kelawan Bendara Mayutamakna. Sampeyan mentala mateni kula kok kula ora mentala mateni sampeyan iki nggo abrak apa sampeyan? Yo. Ndara Werkudara Ndara Janaka pun melajar. Yo. Sembah nuwun. Yo. Kene balekke. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo, tipe padha-padha. Iki piye iki? Lho, ala engko. Lah ya kene. Ngono nang balekke ya ora sembrono lho, Gong. Kowe ora edan ya? Iki lho, iso kene tak iki pucuke madhep rene pucuk. Ayo yo. Kene cetheke dhewe ya wedi. Aku ya ngono kuwi mbuh. Nggih, diwalik. Nah, ngono ora. Iki tak cocok tenan lho. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Yo. Wah, ini karo Bendara kok le gojek tenanan. Ora apa-apa mempererat antara Kyai Luhur karo rakyat jelata seperti itu. Ah iya. Paham? Wis, malah yen perlu saiki ngene. Gandeng kowe dikongkon karo bapakmu, mbok menawa bapakmu nunggal karep karo aku. Tegesipun, aku pancen uga ora percaya karo Begawan Dewa Budha Petruk. Malah sak temene aku bakal budal marang negara Ndorowati. Nanging jebul sakwise aku nampa aturmu yen ton Yai Prabu Kresna sawetara sowan ana ing Karakadempel. Tak kira lampun Ndorowati uga suwung. Nggih. Lah terus dina Samangkayup sowan ngersane bapakmu perkara iki tak wadul karo bapakmu.
supaya bapak bisa gawe pangreka daya nyingkirke pendhita ingkang mampun Krisna. Oh nggih, ngestaken monggo kula dherekaken. Monggo kula dherekaken. Ayo Bagong arep pitruk bareng karo aku. Monggo Gus kula dherekaken.